Lho sampean nenek gendak Sikara karo Mas Akbar enek hubungan apa lho sampean? Lah iki lho. Itu hubungan sama saya itu udah lama. Ah, wis lho. Udah lama. Lami. Saya di Jakarta sama Mas Akbar sudah lama juga. Oh, gitu. Rasanya Jakarta. Di Jakarta. Iya. Kenapa kok tinggal di sini? Karena saya terlonte-lonte, Mas. Kalau kamu di sana terlonte-lonte, biar nggak takut kamu ikut pencak silat. Pencak silat. Pencak silat. Kuwi lho sing gelut iki lho, Mas. Pencak silat. Kok aja pencak silat? Lah jare Itu tunggale kowe bolmu kita. mangsaku Kok kamu sendirian bokep sama nyokep kamu? Kok kamu kok gitu sih? Bukan Bokap sama Bokap. nyokap kok bokep. Ngawur. Ayo Mas, Pencol Mas. Mas, dia sekiloro Mas. Mas, cariin. kurang ajar kowe. Kurang ajar we. Kurang ajar. Pelecehan. Pelecehan terhadap Pelecehan lho Mas, ngono kuwi lho Mas. wanita kowe. Nyepelekne. Nyepelekne. Wong wedok kok iki mbok ngenek-ngenek iki lho. Lho, Lara lho Mas, lara Mas. sing di sing loro. Lara. Sing loro sing di. Ayo mati. Nah iki wani aku nek iki. Wani aku. Karo aku. Kamu pakai minyak wangi dulu dong. Minyak wangi apa? Itu bal pirik itu loh. Minyak wangi apa? Wong Minyak wangi bal pirik. Nah, bumu diang kok. Mas. Kandhane yo nggih yo. Tak kandhane tak kandhane. Piye? Jenenge garwa kuwi sigarane nyawa. Nyawa. Apapun keadaannya walaupun bojomu ambune batang ya. Piye? Rupane kaya munyuk ya trimonan kuwi jenenge Oh, alah. bojo. Mas yo elek awakmu ya kudu Garwa. trima. Biyen nyapo aku kok mendem barang. Nek jarene jenenge garwa iku kudune sing siji sigar, sing siji dawa. Nah, Lah iki kok dawa kabeh. ora. Niki luar biasa. Nggih. Sinambi kalane nganggur griyak-griyak waton kecandak, gremet-gremet watone slamet. Pesinden sak monten kathahipun. Wah Nggih. wah dandan Luar biasa. sareng kalih kula. Napa nggih? Alah niki ibu-ibu pesinden dandan sareng kalih kula. Ternyata kula saged niteni sinden niku perawan napa mboten niku didelok saka pipise. Apa iso lho? Kowe iki ora pengalaman kowe iki. Piye carane lho? Ning daleme pake kono mang kan dandan bareng sinden. Nggih. Aku iso niteni. Sinden iki isih perawan, sinden iki duwe bojo, aku ngerti, Mas. Piye carane? Contohnya mbak niki. Heeh. Tesik perawan. Nggih. Nek pipis piye, Mas? Suarane pipis apik, Mas. Piye? Dribble. Oh, pripun? Belas mboten enten base, midle diangkat sithik mawon. Pripun? Suarane mak Terwibel pol. ruwibel. Dribble. Iki perawan niku nggih. Tandane tesik perawan. Beda nek kalih mbake sing bokonge rada gedhi niki. Nggih. Niki jelas mun anak-anak loro. Oh, nggih. Tengerane. Tengerane niku wong nek wis duwe bojo niku suarane pipis niku kaya wong nyigar keramik, Mas. Pripun Mas Yudo? Ciat. Oh. Ketoke kok ngisor diunggahne lho Mas dadi mak. Ciat. Oh. Oh, Nggih. iya. Nek sebelah ibu niki. Nggih. Wah, gak nyuara blas mlebu jeding suarane mak piok. Mosok kan suara blas. Yo piok ngetokne apa kaya. Sing kaya wong gua apa emak piok. Nek sing niki lah jan niki jan. Sing pundi, Mas? Ha sing niki. Oh. Wah, niku ketoke wedok tapi sampean kecilik Mas lho. Oh, nggih ta. Niku sunate bareng kula. Mosok wong wedok sunat. Alah lah. Ayune kaya ngono lho, Mas. Sing ngomong ayu sapa ayu niku mergo diwedake, mergo dilipeni, mergo nganggo potelot, nganggo idep pasangan. Nek biasa sampean roh ulune sikil niku lho, Mas. Alah niku sabone turut stasiun Talun niku. Oh niku sunate bareng kula kok. Mosok Ora wong wedok percaya sampean. sunat. Lho piye to? Ketoke wedok tapi aja didelok wedoke nggih to. Jajal diaturi to, Mas. Ning mangkok enek cendole. Artine Ketoke wedok enek cendole kuwi lho. Oh. walah wedok enek cendole to. Sing Rumah dipikir to? samu kok iso. Jajal diaturi to, Mas. Oh nggih, diaturi. Dipanggil. Dipanggil. Saya dika lho panggilan kok. Ayo sayang. Ayo berdiri sayang. Heeh. Sayang. Sayang ayo berdiri sayang. Wis kuwi lho kok. Heeh. Ayo berdiri. Waduh. Kok malah niku piruk lho. Lah piye kecedhakan batang kok ora. Urung batang lho aku iki. Wis rejana.
Pakai rencana kok. Oh, nganggo duduk. Monggo diajeng. Alah. Ya menik-menik kaya ngene. Kaya ngene lho. Ya. Sapa? Aku lho. Walah aku sing juga. Aja kae ra oleh. Windal. Ayo. Coba dong. Lah iya, wong ayune kaya ngene kok diarani mangkok ana cendole ya. Ayo kene tak dusi ayo. Ayo tak dusi. Ora lho sinden iki sekoke panyar nem lakune kok mendul-mendul. Kono lho sing gone Padang. Oh, pancen iya. Kok pancen iya piye to? Iki nek bengi nyinden, Nek awan manol. kok cengengesan. Ditakoni to, takoni. Wong kuwi nek karo putri Kang Sulistya ing warna ibarate kaya putri Solo, unggah-ungguh tata krama sopan santun kudu dienggo. Nuwun sewu kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan asmanipun penyan menika sinten Mian. Asmanipun Mian menika lho sinten? Oh, jenenge menyan to. Lho. Panjenengan. Saking aluse. Oh, saking aluse dadi menyan. Nami kula Kang Mas. Inggih asma panjenengan Mian menika asmanipun sinten nggih? Kula Manohara. Aduh. Kang Mas. Oh, Manohara. Mbak Manohara asli saking pundi? Saking Madiun. Asli saking Medion. Injih. Tindak mriki kala wau jam pinten? Jam sekawan Kang Mas. Jam sekawan. Jam sekawan. Jam sekawan. Alhamdulillah nggih seger waras sehat sampean saged ndugi wonten ing mriki. Alhamdulillah. Cantik lho panjenengan Matur punika. suwun Kang Mas, matur suwun. Cantik, Matur saestu. suwun Kang Mas. Sik to, kowe iki jane sinden apa jaran kok nyelentak barang. Wong nek ra pengalaman ya ngono kuwi. Wong ki nek ngadepi wong wedok ki ora ngono carane. Lah piye lho? Lah kowe iki jajal kene njang sing alus jajal. Heh, Gundul cengah iki. nuwun sewu, Mbak. Hantu! Kaget aku matane. Ya ora gawe matane wong canan ciri wanci lele ginawa mati sor meja ana ulane aja gelo wis dadi tata carane. Masa carane ya ngono kuwi. Ngono kuwi sing alus. Mbak. Emoji! Iku! Iki lho jane apa klebon orang-orang ngono piye? Mas Yuda! Sayang inggih sayang ya ampun sayang ada apa sih? Itu hewan apa sih? Kamu mengganggu ya? Mengganggu pacar aku kamu. Aku kan tamu bela. Memangnya kamu itu siapa? Jangan seperti itu dong kamu itu. Belani kowe lho, kowe timbang kowe kecewa lho. Kok iso kecewa? Kuwi lho ketoke wedok, asine kuwi lanang lho kuwi. Menyek murah. Jajal. Nyek iki. Aja ngomong. Syukur wae. Kewapuk. Wedok aku, Mas. Kok aku wedi kuwi, Kowe Mas? kok ora ngerti wong jelas nganggo gelungan, nganggo kebaya. Iki ngono wong brewok. Iki ngono wong dewok. Iki ngono wong wedok. Wes bener. Wong Kowe kok nek kelakon pacaran karo kuwi, getun we. kok iso getun ya lho? Iso teko mah iso Mas, pentung-pentungan. kowe nek serik rasa omong ngono ya Mas. Syukur. Mbak Serek, Kang Mas. Kowe iki serik. Nek aku duwe bojo ayu kowe serik ya? Kowe serik ya? Ora kok sering aku kancamu kok ngelikne kowe. Rupamu kaya boto entah. Timbang kok teko omah lho pentung-pentungan. Aja omong ae. Krek. Iki jane wong wedok kok. Sik aku suwe-suwe kok curiga ya. Lah iya. Sik Mbak Nun sik Mbak. Sik. Mas. Masa nek wong wedok katoke mereke Puma. Ijo kaya pemain bal-balan. Nek gambar macan nyolot ngono kae lho. Niki kathokipun Mas Akbar. Lho sampean nenek gendak sikara karo Mas Akbar enek hubungan apa lho sampean? Lah iki lho. Itu hubungan sama saya itu udah lama. Ah, kuwi lho. He, Udah lama. Lami. Saya di Jakarta sama Mas Akbar sudah lama
rame juga. Gitu. Rasanya Jakarta. Di Jakarta. Iya. Kenapa kok tinggal di sini? Karena saya terlonte-lonte, Mas. Wis. Iya toh. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa kuwi lho. Terlonta-lonta, terlonte-lonte. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa Lah gak duwe itu omah. namanya terlonta-lonta. Oh iya kuwi lho, Mas. Kalau kamu di sana terlonte-lonte, biar nggak takut kamu ikut pencak silet. Pencak silat. Pencak silat. Kuwi lho sing gelut iki lho, Mas. Silat. Pencak silat. Kok iso pencak silat? Lah jare Kuwi tunggale kowe bolmu ki to. mangsaku Kok kamu sendirian bokep sama nyokep kamu? Kok kamu kok gitu sih? Bokap Bokap sama Bokap. bokap kok bokap. Ngawur. Ayo Mas, Pecel Mas. Mas, ndase ki loro Mas. Mas, pecelin. kurang ajar kowe. Kurang ajar kowe. Kurang ajar. Pelecehan. Pelecehan terhadap seorang Lecen lho Mas, ngono kuwi lho Mas. wanita kowe. Nyepelekne. Nyepelekne. Wong wedok kok iki mbok ngenek-ngenek iki lho. Lho, Loro lho Mas, loro lho Mas. sing ndi sing loro? Loro. Sing loro sing ndi? Aku mati. Nek iki wani aku nek iki. Wani aku. Padha kancane. Ora ya kudune nek wong wedok dingenek-ngenekne kan risih to, Mas. Nggih. Kok kok malah seneng iki lho. Enggak aku mapan kok. Wis iki iso Kulino itu ya. kulino. Ketemu karo Mbak Manohara. Paling ora apa yang mau sampean sampaikan? Adakah apa yang mau kamu utarakan? Pesan-pesan terakhirmu apa, Mas? Mbak Menawar ninggal weling. Pesan-pesan terakhir koyo arek mati ae. Kowe nyedakno aku mati ya? Mboten, Kang Mas. Ora apa-apa mbok sedakno mati ora apa-apa. Aku kok digandeng nganut glundung plecek ki wedi aku, Mas. Mas. Ngene glundung plecek. Nah, Iki ngono blek kok moncrot. Ngawur ora sampe moncrot ya. Lah piye? Ya mung cemet. Oh iya Kakang blek kok cemet. Kene Yayi. Wonten kiapa, Kang Mas? Caketo marang pun Kakang Yayi. Weh, edan. Arep mbok kapane ta, Ndak? Ana ing sak jroning Taman Makam Pahlawan kene. Taman Keputren. Bocah iki kandhanane angel. Mas Piye, Toh? Yuda. Taman Keputren. Mas. Yo, Taman Kaputren cedhak karo Taman Makam Pahlawan. Ora paham. Mas Yuda. Bojoku kok mbok cangking kaya kirik wae. Wong awake enteng. Mosok jajal. Ya ora. Ya ora. Oh ya enteng. Enteng awake enteng. Yo, jan iso kaya gali. Nganu aku ya jajal ngono lho, Mas. Jajal ya. Anu, Piye Mas. piye? Apa panjalukmu Aja ya? temen-temenku. Mas Da aku cemburu karo sampean. Masda. Mas Da nek aku nyeluk. Kae Nek Ora. sampean Mas Git. ora yo milih aku to timbang kae kok. Ora kayak Mas Da sampean Mas Dal. Mas Daki Mas Dalang. Mas Nah. Dalang. Mas Oh, Dalang. alah. Terus kuwi? Mas Dal, Apa wi? Mas Kadal. Oh. Iki kan ternak kadal to ning omah. Ternak kadal meti kowe. Oh, keri. Kok iso Arep ngutarakan apa wi? Apa arek apa? ana ing papan kene silakan bakal tak gandring. Gandrung. Gandrung. Oh ya tak gandrung silakan bakal tak rungrum ana ing kene ya. Wah, wah. Mau aku gak gelem jerum, Mas. Aku dudu kebo kok kon jerum. Dirungrum. Kuping laran tok. Sesuk-esuk bongen kupinge kok. Lah iya. Iki kok ya nyet ya aku to. Tak gandrung Gandrung. ya. Pelok apa slindro? Slindro ya, slindro. Oh, sendro. Ngerti laras. ya, Laras Mas. ngerti mudeng laras. Lah pripun? Aduh, Mas. Mudeng Anggar gendeng ora terus Mas. ngerti. Mudeng Wah, gendeng to. Niki niku salah setunggalipun Mahawiku. Komposer nggih, mohon. Dwijawara hambrengengeng. Contohnya piye, Mas? Gamelan Lokananta tinabuh para dewa nek Mahawikune senes niki. Nah, Bonang-bonang ya saged bonang. Alah, ayun-ayun buka saka bonang, Mas. ayun-ayun buka saka bonang. Piye, Mas? Rungokno. Iya. 6 loro jiji rolu nempyong. Ayun-ayun. Balungan nututi. Balungan nututi. Piye? Rolu roji lumo roji lumo luro 6 lumo 6 roji 6 molu 6 luro luji rogong. Weh, Pripun, ayun-ayun. pripun? Salah napa bener?
bener. Note biyen tapi gak pas karo kono tapi gak masalah. Note padha. Padha tapi gak pas karo kene. Ya Ono sing iso note padha. Gak masalah ki nggawa gong dhewe kok. Ora masalah. Kuwi nek apa? Ayun-ayun. Ayun-ayun. Tapi nek pamane Suba Kastawa. Suba Kastawa saka Bonang lho kok. Ntar piye. 6 jiji rolu nempyong dadi Suba Padha karo ngarep kok. pancen gamelan rada mirip-mirip. Oh. Saking maestro lho Mas iki. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi ya saka Bonang. Piye Mas? 6 jiji rolu nempyong Kok padha neh? pancen gamelan rada mirip-mirip kok ngengkel iki. Pamane Sekolahe ning ndi to Mas? gending petalon. Gending petalon Cucur bawuk. Heeh. ya ndelok bawuke sapa sih. Gending Gending petalon. Gending petalon iki lho. Gending petalon. Gending wayang. Layang. Piye Ya jajal? padha ae. Piye? 6 jiji rolu Nempyong. Kabeh-kabeh kok nganggo nempyong. apalku yo ngur kuwi. Pasrah deh. Iki apa iki sidane? Anu. Pilih wonten pamundutan napa? Mardika mawon. Mardika. Ana ki memanik, Mbak, memanik. Oh, Bawane sik ora Menik. apa-apa. Menika nggih wonten pamundutan Napa? ninggal katresnan saking Lampung. Oke, bisa. Nggih. Heeh. Wong adoh kok yo njaluk yo. Lah ora oleh nek ado Lah njaluk. penggemar kok ya Mas Ardi saking Lampung. Heeh, iki ben adil, Mas. Kayak cara-carane rumah tangga, membangun rumah tangga iki Nggih. ada gambaran to. Ibaratnya niki Mas Mondol bojone Mbak anu apa ki? Manohara. Manohara. Jenengan Bojone iki. jenengan golek bojo, Mas. Kula golek bojo niki Geno. mawon. Heeh. Ayo sayang. Ya. Iki lho golek bojo sing kimplah-kimplah ya duduh gule niki lho. Yo, kuwi milih. Mami. Iki sama Kowe milih bojo kuwi. iya. Yo, tias kecewa kowe kok. Kecewanya Delok apa? eno, nganggo klambi ijo kaya malah kaya entung juar. Ngenyek. Mami. Mending iki. Kok iso mending iki wanita seutuhnya. Alah kecewa kowe pisan. Lah nyapa kok kecewa? Wis to manut aku. Milih iki lho iki. Lah Mending kok iki. keutamaane ki lho apa? Lho, iki jak manol gabah kuat dadan iki. Oh, Kok kaya rupamu ganteng-ganteng. ganteng kok. Syukur. Umpama kowe rabi karo Manohara ya anakmu metune trowelu. Syukur wes. Syukur. Lah, wis becik-becik duwe bojo ayu kaya ngono kuwi he. Tak wong modelmu kaya celengan tikus. Siapa? Ora enek. Ora enek sok. Rabang ngene to? Ora. Ngenekno. Kok enek nok lho. Rupane ra memper. Bocah potongane kaya anakan marmut. Ora apa-apa. Marmut apa tikus berit nyotoi kabel kae. Ngono lho. Tapi nyuwun sewu aja dina Mas ya rupane kaya ngene iki Manohara. Terima-terimakno garwamu. Iki ya calon wong sugih. Walah, Nek gak ngerti saurunge kenal sampean iki ya wis tau sukses lho. Masa Duwe pabrik. pabrik apa? Pabrik apa yuk? Pabrik helm. Citakane lho cangkeme dhewe. Yo, helm cakil ya, Mbak, helm cakil. Helm cakil. Ngono sampean iki yo ora omong lho nek wong sugih. Mas, ngono iki padha karo Mbak Lucy iki secara tidak langsung ngelokne nek kowe ki mrongos. Ngawur. Niki ora mrongos, Mbak. Apa? Iki raiku sing kemunduren. Ayo. Panjenengan aja ngina ya Kang Mas. Mboten ora Wonten yayi. ngalam donya menika mboten enten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan. Pancen kaya mangkono yayi Romantis. Kakak. Romantis. Bebasan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu. Saestu ngendikane panjenengan Kang Mas. Kanan jare. Yayi. Aja rono-rono dikroyong mendem kowe. Aku mending karo wong mendem timbang bojoku rupane kok terwelu. Rene to. Lho terima-terima jarene kowe gelem bojomu sugih. Ya ora apa-apa to, Nduk. Walah yuyu aku entuk iki biyen ki grebekan lho. Lho grebekan nyapa to? Yayi, ayo tak jak ning stasiun Talun. Nang kono awakmu engko tak gelarne kloso. Nyapa? Nyempaki wong mendem-mendem. Ayo menggo Ngengesan rumangsaku. Lah nek wis cinta karo aku gendong. mosok to, cintae to nganggo gendong bareng. Ya no. Gendong iya, aku toh. ya mom aku ya ma ya ma ya ma. Rasa tresna. Ya wis aku tresna karo awakmu. Ya, Tak gendong. gendong. Ayo. Iya. Alah. Gusti paring ana. Sik. Allahu Akbar. Kuwi engko ya wedi golek operasi.
Sik to. Boyoke ceklek. Wah, iya. Piye? Kaya diberki kebo aku. Katokmu lho, katokmu. Katokmu. Sik delok tapi demokan ning kono. Sik to. Ojo kok. Lanang apa wis? Sik. Yo, Piye? aku menjeluk gendong iki to. Lah terus Ndasku natap. piye rasane Tak piye? grayai lah kok ketok nyenil ngene. Sik to. Mosok ning kono kok ndas iki lho. Lah wong ndasku loro lho sampean ya ro dhewe. Tak omongi layak Bu Marianto mang bingung. Piye? Salin, Mbak Lucy, sampeyan ning mburi kono ta mboten, Pak? Masamu layak katoke Pak Marianto ilang. Katoke Pak Maryanto. Marianto ilang, Mbak Masa? dicolok. Oh, maling. Rupane biru. Rupane ireng. Ireng semu biru ngene. Enak selarete putih. Ayo mbok balekne pra. Kowe aja ngisi-ngisini aku lho kowe. Balekno, ngisin-ngisin. Kowe ning kene gelarmu bintang tamu lho kok. Lah, iya. Kok nyolong katoke Pak Marianto? Timbang raca wetan bare nganggo iki aku. Wong kok iso mangsa. Setelah kowe tau kleru nganggo katoke dheke tekan dalem tilone. Kuwi katoke Manohara mbok nggo aku nyilah sedilu. Lah kowe kok gawe katoke Manohara pre ceblok. Digandrung Kene, kene, bojone. Ayo digandrung yo. Gandrung. Dang, entenan karo aku. Kamu pakai minyak wangi dulu dong. Minyak wangi apa? Itu bal pirik itu loh. Minyak wangi apa wong Minyak dhek wangi bal pirik. PPO. Nah, bumu diang kok. Masa ini Nduk. nyenyek era sembarangan. Bocah ayu tak kandhani yo nggir yo. Tak kandhani tak kandhani. Piye? Jenenge garwa kuwi sigarane nyowo. Nyowo. Apapun keadaannya walaupun bojomu ambune batang, ya. Piye? Rupane kaya munyuk ya trimonan kuwi jenenge Oh, alah. bojo. Mas yo elek awakmu ya kudu Garwa. trimo. Biyen nyapo aku kok mendem barang. Nek jarene jenenge garwa iku kudune sing siji sigar, sing siji dawa. Nah, Lah iki kok dawa kabeh. Ora lho, Mas. Genahe nggonku mbok blengku. Maksudnya dawa nalare. Oh. Dawa nalare, dawa cita-citane, dawa kekarepane lho. Mas yo kuwi Mas yo kaya ngono wedok asli lho. Wedok. nek cara aku ya, cara aku cara somben omah-omah anakku nek nyeluk mesti bapak karo ibu. Bapak, Iki ibu. bapak karo ayah, teng pundi niku bapak kalih ayah. Ngono kuwi lho, Mas. Ngono kuwi lho, Mas. Ngono kuwi awake kecek karo tangga Ya iki lho. rasah dian rasah gelo, ngene ditekoki ayah nang ndi? Ayah tebang. Kang Mas binjing lek bulan madu awake dhewe tindak wonten pundi Kang Mas? Aku karo sliramu bakal lelumban ana ing samadyaning apa kuwi jenenge laut ana ing Rasah segara. demek-demek. Kados mekaten Awake dhewe engko wong loro renang. Ah. Aku gawe pakaian renang, kowe gawe pakaian bikini sing ngampret gure nek gambare Doraemon. Awake dhewe renang ning laut ya sayang ya. Ora temu ikan hiu. Awakmu Apa? ora tak ajak ning laut. Wagak. Ayo tak leb-lebne ning kali ngono ae. Ya kowe kuwi lho tak gawe ning gunung kelo tak cemplungne kawah. Iso Ora iso mesra. Wong kuwi kudu romantis, tir padha irenge, sir padha senenge, sosok wadahe kendi cocok rasane ngati dasar ayune kaya. Aku cara Panjenengan nggih bagus saestu lho Kang Mas. kaya aku karo awakmu ya tir padha irenge, Apa wi? kentir padha gendenge. Binjing lek teng mriku kan dedaharane kathah sanget. Dedaharan kathah. Panjenengan tumbasne napa kula? Aku senenganku dahar sing ya kuwi pisah, ana pisah, ana sing jenenge panganan Cina sing Padha jenenge tanggane ke lho kok napa? panganan Cina sing jenenge pisah, hamburger Lah lan kok goyak. bisa kok ana Kados pisah. Yo ngoten yo nggih. rungokno sik lho. Awakmu ku ya aku karo kowe ya mangan pizza ku. Mok. Ngenteni turane kono. Lah melarat kae kowe iki iki. lho, bojoku ngene iki lho, yuk. Aku wegah di bojo iki. Penting mangan pizza. Mama. Binjing niku kula diparingi kado lho wong binjing niku hadiah ulang tahun. Yayi sliramu Aku sampean yo ulang ulang tahun tahun sliramu bakal tak kado mobil. Paling ora mobil Alphard kanggo awakmu. Alhamdulillah. Alphard. Kono ulang tahun dikado Alphard. Awakmu tak kado Pajero. Oh. Apa kuwi, Mas? Patok jejer loro. Hehehe. Oh, nyengkakno mati kowe. Alah wong kabeh ngantri mati kok ya. Dirungrung dindingane Ayo, sepinten dindingane. dindinganipun. Bangetan, Gus. Pelok Pak nek. Niku pelok. Slindruman. Gusti. Kok kebangetan urip kula, Gusti. Nyang apa? Aja
Nyapa? Nyapa to? Ora lek duwe bojo ngono mbok dibacok ngono ae. Ora diapa-apano ngak-ngek. Njal disetrum cangkeme mbuh iki kok. Jal suarane kaya. Terus sanga. Terus sanga. Lho, manek ta? Nggih. Berarti pelok. Pelok, Mbah, pelok. Manek pelok, Mbah. Nek lemane niku pelok. Manek pelok, Mbah. Dicedhaki Lemane pelok. Manek kok iso. Ditiningi slendro. Slendro. tak mongi sing marai Pelok. kleru apa? Sing Apa? marai kathoke manubara. Ora yu. Apa? Bojoku ijol truk ngono lho yu. Lah itu nyang apa kok ijol truk? Lah nek truk kan kena ditumpaki. Lah terus? Lah iki mah aku gila. Aku gila. Ra apa-apa. Mas aku ora kena ditumpaki kan kena diuthik-uthik. Oh iya. Pakane wedhus. Iya, Yo bawa. jajal rung-rung. Ya, dirung-rung. Wis sekno. Lah kok apa to kok iki ya Dadi anu, cara perang kono kan sing peranke, awak aku sing bawa, Bawa. panjenengan sing ngono. Iki kan apa lek ngarani ngono kae? Drama. drama kolosal. Dudu lek ngarani sing kono sing umi-umi sing ngomong. Lipsing. Lipsing. Ayu-ayu yo. Seto aku malu goblok apa kowe. Ayu-ayu yo bento. Lepsing. Lipsing kok iso. Kowe kok iso ngelokne yuku bento? Warek ngomong ngene kok angel Aku rek. ki adine lho kok iso kowe iki ngelokne yuku bento masamu piye? Tak omongi, maksudnya iki tok maneh aku iki kasete ngono lho, Nyuk. Nah, kuwi sing ngono merane yuku. sutradarane, kowe sing peran karo maneh. Tak bales tenan lho kowe. Bales ye. Kok tak pakan wedhus mburi kono lho. Demek kene tak bales lho. Bales ora. Balesen wani. Ayo, bales ye. Pani. Hah? Hah? Apakmu kapan? Gone kono. Nggone kene ora wani to. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Ayo kono peran karo midodarimu. Arep dedari. Ayo. Ayo. Apa sing urung bawane? Sik to. Apa enek wong roman dikeki bokong. Lho, iki jenenge kemesraan ya ngene Mesrane iki. iki jenenge goyang pargoy, Mas. Saya kan rasa Iki lho nyapa kok iso. Nyapa wijane. Dingenek-ngenekno kuweri lho. wong kon peran kon malah Peran kok ae. Kowe iki romantis Gandrung, lho. Romantis paling gak dijak mlaku-mlaku ngono kok. Lipsinge kene sampeyan Aku mau lipsinge. meragakan. Aku ki Ngono lho. aku tok-toke aku sing ngomong kowe sing ngomong tok. lepsing mudeng. Iya. Sayang, Ah. aku tresno banget karo sliramu, sayang. Tresnoku karo sliramu bebasan tepung gelang anggonku ngupadi rano wanita sing tak tresnani kejaba mung sliramu. Wis bengek. Yuk, lanjut, Pak. Yo, jan malah kaya nuntun wong picek lho malan. Aja wedok iki yo nganyelke. Digandeng ngene kok iso goblok ora mung gundul cengah. Lungguh ngono ke lungguh aku mbok pangku ngono ke lho, Mas. Dipangku. Pangku. Bocah sikile kaya pipa. Mas, ngono. Mas. Mas, Yuk. mesti sareh ngono. Piye Yuk. piye piye. Iki apa robot to, Yu? Robot Lah kok mure akeh men. kuwi ngono gudhe. Iki bekas gudeg kok iso. Wonten. Yuk, lanjut. Mas, ngono. Kene yayi. Yen ya mbok peksa rapi karo iki ya nyapa to, Yu. Wah nek Kula nyumbur sampun iki kok. kapang sanget kalih panjenengan lho, Kang. Apa iya Yayi kene-kene lungguh sikilku Yayi. Nggih, Kang. Cangkemmu ki kecapo. Ayo kene Yayi, ayo kene. Nganten. Telat, goblok. Lepsing kaya telat. Mas.
mbok kempit, mbok kempit. Aku keblekan gunung. Kok iso keblekan gunung ki lho. Lah kuwi. Oh iya. Lah kuwi iki lho. Iso awak kok iso ngebleki wong iso kaya. Ayo tangi. Ayo tangi Yayi. Kene Yayi. Sakit. Alah alah. Oh, alah bentukmu kaya kuas nek kok iso. Apa kaya kuas? Ini perih, Mas. Perih apane? Ah, Jam. ngono. Ora Yayi. Ayo dolan Kang Mas. Ayo Yayi. Semanding Kae ngono lintang lan rembulan. Matane ketutupan terop kok iso goblok. Oh iya. Etok. Oh. Kang Mas nika napa Kang Mas nika? Nika napa Kang Mas? Nika napa Kang Mas? Kae ngono para Nayaka Praja. Alah Segoro. segoro Dia mau segoro. Lah yo Nayaka Praja anu padha ning segara. Oh iya. Yu, aku duwe bojo kok petur. Lah piye ta? Lah wong wis segoro kok Nayaka Praja. Lah yo Nayaka Praja padha adus ning segara. Oh. Iya Lah apa ora pliket, Mas? Lah, Kowe kan iki ya yo. kudune menyadari. Piye to? Sadaro. Kaya ngono ya mripate bojomu ki tekan ngendi lek niki sampean ya kudu menyadari. Sadaro kowe iki. Kok keton aku duwe bojo iki. Aku ki sing gak mentala siji lho. Apa? Ndase. Nyapa? Ndase kok sakmene apa digenti ndas elep lho gak iso to. Oh, awakmu ki ora ngerti. Ngerti apa Tendal? Ora ngerti fungsine ndasku ngene iki gundul ini fungsine apa ora ero. Fungsine ndas gundul. Fungsine ndas gundul nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur iki. Oh. Au. Nah. Moci. Telat. Ya. Kewan kabeh. Ora lo jane Pak Maryanto masuk nanggap kebun binatang lho. Sing marai awakmu. Wong lho. kon roman sing apik becik kok ya malah kaya wedhus. Iya yu. Kang Mas, Kang boten pinangki kados pundi pawartosipun Kang Mas? Yayi. Ora pareng kaya ngono, Yayi. Kados pindi lho Kang Mas, dangu boten pinanggih kula sampun kapang sanget dumateng panjenengan. Rasa mbok lapi. Ben garing nek garing lak nglentek dhewe kok iso. Panjenengan boten kapang Lolok, kula lho ngendikane wonten ngalam donya niku Lolok, namung lolok, kula malah. ingkang priya ingkang kula wanita ingkang panjenengan tresnani. Urung mbok idokno to? Kang idokno sik, mung tak cepakno. Wes saiki nyuwara dhewe. Nyuwara. Nyuwara. Kok malih dadi wong bisu kabeh. Yuk. Tekan. Ayo, nyuwara. Nah iki lho. Iki apik iki. Triri nasa. Loh, biasane iso swara metik kok malah ora iso iki mang nyapa to? Lah mergo anu enek gulu menjinge. Lho biasane suarane metet iso lho mesti enek sing ngowahi lho. Kurang rapet mbok Lah, menawa sikile lho jane. kurang rapet. Lah begar iki apa Oh, mareh? iya. Alah. Slong. Nah, Rina. Lah iya ta. oh iya. Ngandene. Oh iso. Oh malih lanang nek ngono. Kaya butuh malah. Lah kowe ya mbok kudu lanang ngono kok iso. Jarak kok. Jarak. Goblok ora. Lanang dijarak. Terus Goblok. Yen was Rina. Oh, jero enek ndil-ndile. Kabeh wong ya nek ndil-ndil.
Yo mo iki PN yo PN. Aja kaya ngono to kowe iki. PN. Kowe iki aja kaya ngono. Syukur. Kowe iki wis becik-becik oleh bojo kaya Manuhara, pinter, ayu, Iya, sugih kudu mbok trima. Iya. Terima akeh. Nek dadi bojoku apa piye? Enak ya Mas ya. Enak. Marah iki ra iso meteng. Ora iso meteng ya. Ngapa? Ora iso Aku meteng. milih Piye to? milih awakmu sing iso meteng. Kowe iki milih iki apa kono? Milih Kene, ndi? kene. Ora ajek ngono iki. Milih ndi? Milih kene aku. Ya wis. Wis. Ayo dene kene Ora lho kowe iki dagelan no gak ajek. Lah iya. Jan gitu iki. Ora cek. Ora apa-apa. Penting bayaran. Plik-plan. Ya, terus. Nah, ayo sayang. Sayang. Sedina wae aku ora krungu swaramu kaya setahun rasane ya. Saestu Kang. Tenan jare. Sliramu. Yayi, Kula wonten dawuh. umpama kingko klakon aku dadi bojomu, kowe dadi bojoku. Sliramu nyuwun anak pira, Yayi? Lah alah, bocah rupane ki petelot 2B kok leh kemakine. Oh sing penting ndang duwe anak e. Kok nek pede lho, upama dheke karo aku lho padha karo lombok tumpang tahu. Nah. Lah kok iso? Ya. Ya kono cilik aku gedhe. Carane bocah Metune anake Praya Bajul. Terus. Teko ndi Apa mau? sampean- Bajul. Terus nandi lahir Tresnaku lair batin. Kaya dene manten sak klorone. Amin. Amin. Ya, dipinangkani nggih. Nggih. Napa niki wau? pamburutane wau napa? Namane ninggal katresan wau terus nggih wonten. Monggo. Siap. Undur riyen Manut, monggo. manut. Heeh. Tinggal saged didawane tinggal kersan nggih. Monggo mawon. Saged, saged. Saged. Ya. Monggo Mas Tris. Astabrata padane. Lah iya to. Astabrata. Ini sing ngerjen jenenge Mas Tris. Tapi kok kenal? Oh kenal biyen yo langgananku zamane. Kaya ngono. Walah. Tris. Gayamu kok omongmu ora gelem karo Manohara ta Tris. Lakone Tris iki kaya ngono itu. Kelakuane Tris ngoten niku Mas. Kelakuane iso kaya ngono. Ojo-ojo karo kowe duwe anak. Wis duwe anak iku. Metune apa? Metune kirik. Padha karo ngelono kono asu lho. Yuk, ninggal Ya. katresan tetas. Asik. Nangis sajroning atiku
Duh. Malah beker. Anu sendak ya yu. Ya, tak sirmu. Aja lali babelingku. Oke amanah Kang Mas. Janji-janjimu. Aku Kang Satya Satuku. Yo, dangdut ki tarik. Yo. Asik. Bisa elingmu. Oke. Yo, asta berat. Masih bersama Pak Yudo. Ada Mbak Manahara. Ada Mami Lucy. Ada Mas Mondo. Ada Cak Mondo. Yo. Mas Dadi goyang. Oke. Nangis saja ning hatiku. Mikir digawa lho. Yo, entek. Aja lali pamengku. Oh, gimana Mas? Janji-janjimu. Aku Kang Satya Satuku. Nganti saelingmu. Terima kasih Mbak Lucy, Mbak Manu. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, matur nuwun.